Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tasi'atu wal arba'un. Utai maqalah kang kaping 9 wal arba'un lan 60. Iku an ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ahli hikmah, ahli ilmu fikih. Utai maqalah kang kaping 9 lan 40 iku an ba'dil hukama'i saking wong-wong sing sebagian wong sing ahli fikih. Radhiyallahu anhu. Utayana dawuh ngene rupane dawuh ba'dul hukama. Man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladza. Man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ono wong seneng jagongan ya alamat to. Wong kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku rasa. Alamat ya alamat. Tapi rasa suwudo ni sowae seneng tamu, seneng kinawa. Sing elek seneng duwike. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man desapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenan. Balik taro balik milih sapa man ad-daro ing omah al-baqiyata ingkang abadi. Wa amilalan nglakoni sapa man laha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adillah ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju manan maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuh elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma ali ing atase man mergo li anahu krana sak man sing arafa adillah kot taroka iku teman-teman ninggal sapa man ninggal al-khusumata ing percekcokan atau perpaduan mesti ngaten iki wong sing yakin nek Allah iku adil iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut mesti dikai. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Dadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah untuk santri seneng kiai. Ini ngono to, ono masalah makhluk, ono jasa sosial, ono servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omah ditoto, jare sufi, kaya apa noto omah. Oh pengirannya direncana no ganjur dunia, kayak malah direncana noto. Tapi orang makom, kemudian besok serang makom. Pokoknya ngaji, udah serang satu lakoni, lakoni harga bujuni. Ya orang sufi itu liwat ketemu kancane bangun rumah. Takok iki bangun apa bangun rumah. Dalam rencana Allah, dunia sampai dihancur kok malah kok. Nanti sing urung dia mati. Anggap aja sufi ya. Nah, umat kadung ngapi, anggap aja kadung. Ini makom-makomnya wali-wali. Dia rasa melok-melok. Pokoknya ngaji, no? Ngaji itu ben roh itu ben lumayan. Orang itu bisa ngelakon. Makomnya rada di wali-wali. Lam yubilu alaihi li annahu qatar kal-fusuh. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu sapa Hasan Basri rahimah wa man arafa wa ahabba wa man arafa dunya kariha man disapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mung seneng sapa wong ing Allah wong kenal Allah tambah seneng tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mung mesti kecil sapa wong kan dunya apa kowe tambah roh dunya tambah oke wah iku sawali dadi dunia paling nemen itu bukan duit kang pangkat, nak duit ijek sepuluh, wong wedok ijek sepuluh, paling parah itu pangkat. Mereka nak misalnya orang senang wong wedok, paling banter, ini bayang wong soleh, kau bayang si rasul, paling banter itu wayo, wayo nak jari terus, sisi pegatan, gua wayonnya pegatan,
Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku neng kono rak nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku itu, wong mulai rubah, masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter, neng partai sing wis bener. Yo dia alasan, wong bener, yo mesti panggonane bener. Utak bolak balik ini. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab neng Allah itu lebih berat. Ono wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaat wong akeh. Ono sing rasa seneng di santri, alasannya buat diri ya, buat hidup. Mimpin orang itu erot. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab dengan kersane Allah, ya monggo. Tapi yo, nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab dengan kersane Allah Subhanahu. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah. Misalnya nyata anak santri nanti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rentan, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasane ngene. Ya Allah, demi ning pondok jadi pengurus wae, ngembaro-boke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nurut ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimbangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh. Dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi hampir saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai sini. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar. Dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek peninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nunggu ibu rantok, naikin tuh uang, malah perkara bisa. Yo jangan kritik uang, yo jangan rapi. Ngaji ini kius gampang ya, Pak. Penting umat rajelas itu. Mulanya kita di umat medit sing syukur, itu marai ikhlas. Di umat lomo, itu marai tomat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur itu nunjukkan awang alim kerumat. Jadi delok APKT. Karena nak di umat medit alhamdulillah dadi anu keluar tomat. Nak di umat lomo alhamdulillah mesti ternyata awang alim ya mesti ana sing ru. Ya kok nak semakom ngono wali. Tapi nak orang ngono serasa daftar. Sabot, apa? Tak terang lagi. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi. Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Lecong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Ila di Irak, ya Yaman lah ya. Itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora pareng. Mau nangis Mas. Ibu aku nak pengen ditinjau gendong, ora mau nuntun gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa bi ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu itu ajarane kan. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane. Yaiku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane dosowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, "Ya Umar,
Khairul Qurun Uwais Al-Qarni sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dari penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dihilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Kau pangeran itu senengannya diiling-iling, nak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok penyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi pangeran, lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau itu nak dungo mandi. Tapi kalau itu dungo kadang ramanti, termasuk dungo anu kesugih ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku tidak tanggung jawab pangeran itu gara-gara kudu ngono sugih saiki katut wedu Pak. Itu salam kan. Lane kula seneng nak ramanti. Mesti over nak ke mandi sugih. Over tak jamin. Ya orang ono. Terus wong iku matane biru, boy disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Korea. Sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki. Berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Suara saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki. Dulu kelahirannya di daerah sana tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat. Sudah intakola ila rofiqil ala, kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intakola ila rofiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu bal ahya'un inda rabbihim. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi gue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik ke keliru mulai mati. Tapi orang balik ke dan muka uli-uli ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasanya ulama. Nabi kita intakola ilar rofiqil orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjang KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh larangane pengiran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit. Fa kaifa taqulu fi Rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa, wae ora oleh barani. Mayyit. Iki Rasulullah barani. Lan bahasane napa? Takola ila rafiqil. Utawa wafat itu sedengan. Kok manane wafat itu nuhoni. Nuhoni ku wis sesuai waktu. Lan darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Ini disebut mati ku wafat. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku kok ayo berarti malah kan agak alim ya mbok kon niru wong alim yo baru. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi ku lucune nek niru wong alim dagep lete kok. Tak baleni ya, nek ora iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru nek ora alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya tuh apa imata. Itu beda. Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Jadi nyeluk Nabi ya Muhammad.
Kok niru-niru muni ya Muhammad. Anut apa ya bocah geblek ya. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke ngundang aku kok kualat ngawur. Bocah kok Jawa. Ya kabeh kok natural bocah kok ora iso mikir. Lha wong-wong fikih saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang lah taku mukama taku mula ajim, mungkin nak ketemu apa jangan kalau ngajam, tapi sahabatnya tetap. Nah, khususnya Nabi yang kaku hati ngoroi, khususnya di Barno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu Iqbal Subsaki mengatakan imtithalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil alam. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Mas yo bangun ki sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, kok mau yo dilo, bebo kok tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang serang. Si gue tok wis cukup. Aku pokoknya nak masalah ngadepi wong tak nurut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi, jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imam anak kula nu kecewa mbek tiang di kuau. Nak dengar penjenengan di itu, neng bareng neng jopo merasa ini jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jadi dengar purawani. Jadi dah lebih enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dia pengecut, dengar purawani neng guri. Jadi aku hebat, aku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Jadi Imam Syafi'i wong gampangnya syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Ini ulama ini bawah ini. Ada tahu menang dari model. Kadep yo apa mau? Lah nak bojomu kok nurut bariku bali lo berarti ki bawah. Soale uripmu dari Imam Syafi'i genteng ya. Jos Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap. Mulane kok gak tahu tak kok. Apa sing do ngaji aku nengguri toat aja. Oh. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani. Wis ora repot. Senengane kok mikir sing santri kusnudon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku utawa nganggur berarti kegiatan pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia iku do sepele saiki ora dunia iku ditoto di umat kok ana sing ra ngaji ono kok ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai pikir tekin kok ora ono pengiran. Ini ngaji demi pengiran lah itu, ngaji kok ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh, wong ora ora pengiran beres. Ditobat itu. Sembrono. Iku ora wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ada-ada karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kembali mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Sembode buyut kula di Menara, padha damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Jam 5 travel saya itu jam 5 dari pagi ke pagi. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saat umat ini serah perlu ditakokno. Aku mau ngundang Imam Syafi'i. Ya aku bawa sudah dengar aku gak wani. Enteng itu dah. Imam Syafi'i nanya nonton wong itu koyok bunga sing berdua. Dari Imam Syafi'i, wong itu apike kadang apike mau didelok. Koyok bunga mawar sing berdua. Iku lamsun ida nazarta nabut delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nabut delok. Kadang manusia ku kliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok. Nah sawang sinawang apik kabeh husnudon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Sing ngrasa akrab utang bareng ora oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu
Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok ya. Ya tak kok iki Pak iki jenis sing piye iki. Jenisnya dicekel ya dicekel, jenisnya didelok ya. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lho wong itu urusan dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu be aku mbong yo. Ya harus sing mikir, waduh bahaya itu. Ya kan ngrem. Sekolah bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik we ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turun ning omah, pas sing lanang kon batu iki. Itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dulu. Mulai golek wong sing bojone wae rapi. Oh, sing kuwi sapa ora ora iso ngomong. Apa aman napa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat, atau inta qala ila rasul. Nah wafat masih bagus. Inta qala ila rafiqil ala. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sini. Wah, pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo. Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco, kerai, Indonesia, Zabal itu orang berita di sini. Kotoran apa itu? Yang dibubuhan tekan itu. Tempat sampah, di sana tempat sampah busuk. Apa? Sing guri omah dibubuhan kotoran macam-macam. Tapi orang di sana tempat sampah. Mas Bala ada orang bahasa Arab. Jogangan ya juga, mesti orang tempat sampah. Kau tahu sugar juga. Lama mau tempat sampah. Rapo. Tempat sampah wong mapan. Wong aku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun sak iki ono sampah organik lho. Paca, apa nih? Kertas. Wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah ini jadi wali kutub terbaik di era tabi'in itu amalnya tenang buat dia. Ini misalnya di beras 1 kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten. Paling wali nekam. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Dia anak apa? Wali nekam. Dia itu amalannya ya, ini rumah nonton. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia baca di beras 1 kilo. Bumi itu dintekno. Kalau duitnya karek 1.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalano pulau di beras kok nawang. Jadi dintekno, ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi saya. Yo mok sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mangane aku mau coba tiru ya. Wong kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Wah. Soal hasil, ladene yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru, tak bulan balik. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Mau penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing suge, sudah kok Abu Bakar, lah iku tiru. Tapi sugese. Padha angel lho sini. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaraté sugese. Lho umur-umur sakmene ya abot. Yo ngamane Abu Bakar ning Nabi ku miliat kang ora trimo.
Kalau nanti ngitung sudah kau si Dinasman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak orang biasa 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gaya 500.000 2 miliar. Pokoknya miliar tahu sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Jadi bisa usum nang Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Ya ben niru ngono. Wah niru kowe Gus, wis sugese. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sama. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Ya jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar kode, berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu anggar dalu, badhe sare kok dia duit sak dinar. Gak iso tuh mau kamlaku kok. Tetap kok ya Aisyah, jenengan ora iso tuh. Neng omahku iso ono duit. Terus dikono kok akhirnya Bilal bebas mlaku-mlaku pokoknya akhirnya ya entuk. Nek butuhe Nabi ku entek. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan yo ora iso. Wah ya kepengin, nirune sing bongso. Nabi itu isinya enggak salah. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sing. Lah nek kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang, Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Lalu sering dibantah, ada ini kiai kok tidak cingkrang, tapi aku hafal Quran, Nabi aku hafal Quran, dia hafal Quran. Angel itu. Jadi wong boyo mikir, jadi rasa. Nah iya, nah ada sunah Rasul itu cingkrang toh, termasuk hafal. Ora terima hafal singgo. Berarti nak wong rapal Quran yo rapati anut. Tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek ora iki maksude biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan nih, wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing ketitik, kok harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhailu Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa. Ibnu Hayyan itu ngerti fadhailu Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak, di Qoran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana Irak. Niku mau kelambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane pokoke paker banyu wudu. Dene dari wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang itu." Bos, pada tiga Uwais Al-Qarni tenang. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabe wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino. Sing dicucup nak ra iso jaga atine ujug. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman.
Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Ya misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok mbok duduh-dudono wong. Nah kowe ana sing nyucup ino, sing dicucup ucuk. Makanya ada ulama yang biasa. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Makanya ngaji coba aman. Salaman ku sunnah rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lewat Al-Qur'an itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun itu kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri itu salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, untuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibu Hajan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensus wong. Padahal di era umumnya wong, tapi nak ngandani, kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atul muslimin. Tak takok. Lah jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku, ya jangan tak. Ngene kula sering nak ngaji kuwi jangan tak. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenenge ra kuat. Lah kan kuat iki. Wong alim berat. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya was Al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni nangis. Gak gelem. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem ngono. Lho, mewakis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Basir. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama mesti. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama yang dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu wasal korni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak noblas, benar orang radi duit ini radi salah no pengira. Beras itu tidak noblas, ben kalau malam itu gak orang di beras ini radi salah no. Kewani, oh rawani kan, di beras pintal cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai Liya sing idhikhar salah nggih boten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairu shadaqah makana anduh dihinan. Api-api sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira ora usah kuwatir bae melarat. Beras kuwi. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sampe. Sekarang ngenteni ae. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Ya ono harapan lho. Kok nyatane kula rumah wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya.
Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya di alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikei rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit tak ditung. Yo to pas yo 100.000 semua sak. Jadi perasaanku duitku itu kayak Nazaruddin. Bertoples. Isinya ya rakyat, tapi orang 50.000 satu. Jadi aku nak ngekei cacating madang 50.000 kadang kena tamu tak kayak satu. Sawangan aku itu uang kayak musa. Bujuku aja tak kok satu plus kok gede tuh. Kau jual tak kok ini ilmunya wali. Jadi nak ngekei uang kesana dunia aku sih. Oke. Jadi kabeh ben lha iku nabi yo mandu ngono khairi sedekah maka ana anzurina nabi ape sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu nyimpen dunya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan no. Iblis iki. Wa setan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah as-setanu ya itu kumul fakro setan itu ngancam kue nak sering sedekah kue diparingi tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih makanya kamu punya dua pilihan madzhab Abu Bakar itu yang angel kesugese barsuge lagi lomo itu yang angel terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta tadi tak hitung Utsman tadi berapa 1.000 dinar itu yang ukur dinar itu loh belum unta belum itu 1.000 dinar sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000 apa? 4.000 gram 4.000 gram kali 500.000 ono 2 miliar 2 miliar ikut yang dikekno perang Tabuk belum sodako-sodako yang lain sampai kaji Nabi saking sungkane muni ngene Nabi dawuh ngene Utsman kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira saking kakeane lha bar ngekeki emas sik takok ngene ya Rasulullah lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa 1.000, saya nyumbang 200 sak pakaiannya sak konsumsinya butuh otak berapa, saya nyumbang di akhlas ya wa aktabiyah wah serah kebayang wah nanti mulai hitung sekitar 16 miliar kita tahu sudah kobe kiai 16 miliar ya ora usah kiai ini lah terus wah ayo wah pola kan wong di duit sakmono mesti pola senajan to ayo halal tapi mesti ora kepikiran dadi kepikiran. Duit sami ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ora suka kok 200.000, 100.000. Penting dia ini coba listrik ngono. Keruwetan kan ilmu-ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Mas Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaduha fa intastanibha kuntasimman bi ahliha wa intastadibha nasa'atka kilabuha. Fama ya mongkorano te dunya iku ila sifatun kecuali mok batang. Sifate batang mustakhilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Dunya ku hakikate batang, cuma sawangane ku apik. Alih kang iku ing atase dunya kilabun iki pira-pira asu. Sing berebut dunya ku asu. Ora usah tersinggung biasa. Kita iku wis menggaplek. Komentari asu tenang biasa. Napa? Biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilap iku ijtidabua iku ngrebut. Dadi sing ngrebut donya wah suka kabeh. Fa intastani mongko lamun ngeduwi sira ha ing donya pun tak sing gawe Mas Safi lho ora kula lho. Dadi kula ora melok-melok ngomong ae. Fa intastani mongko lamun ngeduwi sira ha ing donya pun tamokono sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung, kowe ora melok-melok, ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu. Tapi nak wa intas tadi, lamun melok narik sira ha ing donya, ana asu rebutan balung. Kok kowe ape melok kok ya nazaat mongko nglawan ka ing sira apa kilabu asu-asune iki. Mane nak kowe kepengin ra tukaran mbek asu ya ora melok ngurusi donya. Tapi kok mati. Kelaparan betul.
Kalau nanti cerita nih ketemu wong alim sing jadi ini ngalim. Kalau cerita ngono ini Imam Syafi'i itu agar muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gereng. Cangkemmu. Dadi Imam Syafi'i darani donya ku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menangi itu ono gereng tongkol. Lha iku ayo batang tapi halal. Lah sifai dunia itu cukup batangnya suku, cukup batangnya gereng. Ya lah. Takwil. Oh dia seneng pol, begini duit semua nih. Aku tahu ngomong ini, dia seneng duit itu serali. Aku walian, agak duit itu sogger. Kalau sering cocokan be wong ngalim-ngalim angkatanku, mesti pendapatnya beda-beda. Kalau nanti diamuk malah ini kurang ajar kan. Gus, jangan ambil tamu, kalau rapat cocok kan tamu wah secangkem banget. Ucap kok elek ngono. Jadi mazhab ini wah, padahal nak mazhab kula kan mirip Ibnu Hajar al Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran, iku ambek makhluk mesti ra ono enake. Mirip kula lah sono bener, kula nu sono bener. Kula jagungan niku ra mati. Dan iku cek urung pati bener blas, tapi yo kiai. Mau kitab itu, tapi dene keberatan ono teori wong ra duwe kan dari gak realistis. Bisa ora di dhuwit ra masalah, dunya kan alas ra ono sing duwe. Dadi berkat di dhuwit ora alas wis mek pelem ra ono sing duwe. Saiki masalah terus mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu bos, tapi saiki dekne rontok melarat. Mula syukur. Pegatan uripe ruwet macam-macam. Wah, jebule bener jenengan, kula tambah duit tambah melarat. Kurang tak patut, tambah nemen. Kurang tak patut, tambah. Ya, kalau suwon sementing kabeh itu tinggi, kabeh napa. Kowe ngingkari duit di jabatan yo piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim itu ya rasul, Nabi Sulaiman ya rasul, Nabi Dawud ya rasul. Ane teng Quran nonton ayat apa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'ata wa minha? Kowe ra iso. Dewe pangeran nganggo tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya tuh sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia sampai pangkat. Itu ya keliru. Quran dewe ngendikan am yahsudunan nasalama atabu wa napa. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar. Zuriya-zuriyae kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerah. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujunge sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujunge Nabi Dawud sugih ya digo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tahu sugih ya. Barang sugih mimpin Madinah ujung-ujungnya nggo berantas kekafiran, nggo direkno tau. Sehingga dengan kekuatan pasukannya Mekah Madinah ra oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkatnya Nabi digo menghilangkan kemus. Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Kabeh gawe aturan bar magrib jam ngaji, wong RT ora. Makanya ngaji, jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh enggak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembaran. Maksudnya sufi ora, ahli fikih yo ora kabeh ora, tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan. Aku yo ora ro, kok sampean takoki pangeran, dunya wopo sampean jawab iki yo ora ro. Aku lho dijawab, wopo mulang. Uang pokok, tiang-tiang ini. Anak kita tahu, ngomong itu ngaji. Tak pulang pisang, aku kan orang. Semua aku tahu mah yang mulang nih kudus, yang mulang nih kira mulang. Apa kan? Jalan cepat. Tak pulang pisang gitu. Orang. Wes cukup pulau pengiran, ya. Yakin Allah Rahman Allah.
Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Bayi sing Abdul Bayi bin Nun al-Bisri wasmu utai asmane Nun itu Sauban bin Ibrahim. Wakila al-Faid bin Ibrahim. Wabu te abai bin Sauban bin Nun iku kana naubiyan wa ahadu waktu. Tiang-tiang naubi yang daerah itu. Wa utawi jenenge apa bener. Mari jenenge wis beda, modho ora KTP ini. Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin modho ora ono kalah iki. Lha jenenge kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha ngono iki lho. Ibrahim. Ya ya padha-padha bin. Ya ning jenenge bapak kok ora ning jenenge anak iku aneh ulama dhisik ora aneh. Ya bukan dhisik ora ono pendataan KTP. Pemene registrasi HP ra ono. Jenenge akhire ya wong dhisik wis angel. Wawa te Dunun ngomong nggih mergo dekne terkenal mek jeneng niku, terkenal lakope napa? Dunun. Wawa te Dunun wa awhadu waktu. Wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wa waru anan waro ini wa halan lan tingkae prilakune wa dapenan. Wa kana lan ana sapa Dunun rajulan wong lanang nasifan kang kuwi. Tak luhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing Dunun apa kumroten kemerah-merah. Itu maksudnya puru terus wajahnya kemerah-merah saking seringe melek. Laisa ora ana sapa Dunun di abyad dintihyati kelawan putih jinggot. Ya mau ana siji lho. Ya rapi lho. Tufia sanata khamsin wa arba'ina mi'atin. Kabeh itu tahun 240 ini. Ini termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah, itu kan kitab nopo Risalah nopo Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di ACC di Thariqah nopo Mu'tazilah. Ya ada macam-macam, ada Naqsyabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Masuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya hidup dulu macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Mat. Dia termasuk guru dari Lukman, Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun itu ini Mbah Mun ketika beliau ngaji di beliau ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abu Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talib. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato punya cucu hidup di keluarga saya, hidup di Sedan yang di Kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah Sato. Itu cucunya Sayyid Umar Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbah saya. Singkat cerita Mbah Ahmad Su'eb itu, mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah sama beliau dilarang. Kemarin gini, cung kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki. Jadi dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairi. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairi pengarangnya jenenge Imam apa? Qusairi. Lah dhisik wong ngarang yo ora niat ngarang kaya ora koyo disertasi terus gawe skripsi ku ora itu ora ape ngomong ning dosen kok naik dhisik ora. Dhisik ora ana wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ana kancane takok. Terus disurati, misalkan wong takok. Dhisik kanca dhisik yo do waras ora takok carane sugih. Takok carane usul ila Allah niku sepundi terus disurati. Lan derene Ar-Risalah iku surat. Al-Qusairiyah mergo dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang terus disurati. Kita apen dadi wong saleh ngene. Kok edae ngene iki. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran. Kudu niru wong. Piye pangeran ku qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku. Qadim niru pangeran ramu. Kowe wani niru pangeran ramangan ra nyekel dhuwit. Mana-mana. Tapi niru Kanjeng Nabi kekasih pangeran lho kowe apane? Kamu suwe piro-piro. Aneh-aneh. Ora usah GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya, gandeng sing. Terus wong Thariqah niku gadah madzhab ngeten nggih, Fuad. Wong kudu ndek guru, pokoke kudu ndek master.
Alasannya ketika pangeran nyebut wong soleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam toriko masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila sehin fasehuhu setan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rumah tenan iki disekseni malaikat. Ketika Allah nyebut wong soleh, itu sing disebut manusia. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong itu manusia tak langsung pangeran. Jadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kene niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim mesti ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab itu nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia itu nyebut Denon itu sejarah yang ini Abu Yazid, ini Abu Qasim Al-Junaidi, ini itu dicerita. Nah itu mergo ini nyebut sing alladzina an'amta 'alaihim. Wes paham? Dadi niru guru, niru wong itu ono perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe kurang roh, amen takut. Kowe iku butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim iku sifate siratal ladzina. Nah, dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Bocah kok kandhanane angel. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Sali Ibnu Athaillah ngarang Hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi, niru Abdul Hasan Asy-Syadzili, Abdul Hasan Asy-Syadzili niru Abdus Salam bin Masyis, niru nganti itu Sayyid Idris nganti itu Sayyid Husain Sani Husain Mahdi sampai kanjeng. Lalu kalau sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim, Quran orang ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel ta kowe, cok kandhane. Kita bisa berpikir ngapain naruh orang lain, kan sama-sama manusia. Iya podo manusiane tapi kono pinter kayak goblok. Ora ora beda-beda. Kono apal Quran, apal hadis, soleh, ra tau pacaran, ra tau kedunya. Kok terus mbok padakno kowe sing nafsu kebutuhan. Ya paham ya mulane la Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Mane koyo kula nu hakikate ya thariqah. Tapi ya model ngoten. Mane kula gadah kitab itu nganti lali jumlahe. Ya kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kan. Lah kan sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan niku. Kula cek duwe seri doblane kathah. Biasane ana kiai kok seneng sinau. Gus kula ora ndek kitab niki. Biasane tuku ya kangelan. Kula kadang nak tuku nganti Mesir. Kok Libanon kula. Nah pas ra ono teng Indonesia nggih kita kene. Kita kiai ne saleh ana nuri ngono. Potongane rong pati seneng dhuwit ngoten nggih. Tak jaluk tak. Tapi nak jaluk gaya-gayanan tok. Kita fokus bar tak. Kan ketara raine kan ketara. Ora butuh muka syafah kang ngono wis ketara gaya ngono. Lah iya tak cerita. Lah mulane Imam Ghazali dhewe ku nak ngarang kitab Ihya. Misale kitab salat bar diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatu sholatil khoshiin, cerita-ceritane salat wong subuh. Termasuk cerita salatnya Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salatnya Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro. Terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku usul ditarik gak pro. Artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh apa. Contohnya tentu manusa-manusa saleh sing disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Wah ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wis sing ngandel aku tak ngandel wong-wong. Ayo henjak nanti. Ya dengan ngarepku. Gak. Berapa Imam Syafi'i? Gak. Sangar tenan. Jos tenan. Wong kok tenange ngono. Tenange. Lah yo terus piye nek wong ngrasane aku? Berarti dia anu khianat. Lah iya. Iku berarti aku wibawa.
Alhamdulillah kok. Nyatane ning arepku ora napa. Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumrole sabi abyatil atufia. Kullu khaifin min syai'in harifun alam dinten. Alhamdulillahil amizan wa muntaqidan wa mablagha ridha sinatul ars. Alhamdulillahil amizan wa muntaqidan wa mablagha ridha sinatul ars. Alhamdulillahil amizan wa muntaqidan wa mablagha ridha sinatul ars. Alhamdulillahil amizan wa muntaqidan wa mablagha ridha sinatul ars. Alhamdulillahil amizan wa muntaqidan wa mablagha ridha sinatul ars. Alhamdulillahil amizan wa mablagha ridha sinatul ars. Alhamdulillahil amizan wa mablagha ridha sinatul ars.